Yung Yung Dewi Sakrah Yung Riang Joko Bersawung di satu negara Yung aku idenono Yung aku arep melu mlebu Patubaya no alun-alun Surabaya Yung ning mamin dah delok Umarga Yung lah kok jebul sing ayu wong ayu-ayu tok Yung aku kesem semora si Danang Surabaya Yung menesuk eno Mbak Lompang ya Pak Lurah Haryono gak kesuwen Yung aku idenono Yung tak melok bocah-bocah lho Yungku tak nek uyah mek ngadeg nek Yungku Yung seger paling saking kesepuan Bapak Mas Ratno enak paling jajal aku enak paling RRI enak paling Jawi Wetan kita kanggo malar sumpah bagyo pamu Ciraharjo kang tumuju sagung kang para miharso tapi gak sok langit bukan seneng hatur kalesoke sami olo kakami putri araga nyumarga laras saking Banjar Gondang luluk Lamongan kasepuan Bapak Ratno Kapuang Dayun Jawi Wetan seger paling kita kaki nolat Sun Pambagyo Pamuk Ciraharjo kang tumuju sedang Yomiarason oke sane ator kali soeng sabikola Sigar tanggal sepisah asik seger berburu kulit kuning kuning enak paling tenang ketoro jebulu tapi hemat motor pokok jembar ya kuwi sing tinggal telangan lebih sesikat dari sikar tebon gawe gereget kutu-kutu kau pengen nyocot ya
bokonge jembar bokonge germo lambe ditrikuk lambe ditrikuk gelung meri bokong sempong sapa bokonge jembar sapa gelung biyen oleh sliramu wis tak aturi takoni ten paiten ane golek bojo sing bagus kaya gremo hati eten takoten kebonga asane sliramu di gawe lara golek terus gopong ora urutan saiki nek kabeh tak kolak rondo golek terus tentu ke anak-anak begitu kum ya Cek kabeh iki wis kebaca ayo dibenes sombong santo Cek ibarat subur bakal dadi satu ayo tem rudi konten jadi kombien aku sagung ngeteni kowe lan aku ogo dadi jodone ora cuma prawane sing penting saka bojomu ati ngono tiba ora nyono sampean sabar ngenteni jelas masih jeruk temu lagi aku bapak lagi aku wis kadung esuk tresnamu tulus langsung bapak foto kadung peteng kok kelangi aku sing tak suwun sing gedhe pangapurane aduh tresno sejodohan